kawilujengan sak rawuh panjenengan wonten ing Pendhapi Majapahit Kakang. Pikantuk berkas pangestu panjenengan. Anggen kula ngabyantara kersa penjatalan Sang Prabu Brawijaya Tamarulan. Kalis sakara-kara namung kula ngaturaken sampun kok tampil damel daya kekiatan Giningsun jumeneng ratu wonten ing Majapahit Kakang. Niki kula minangka ingkang ombyonge kas dalam Sang Prabu. Matur nuwun kula lenggah ingkang sekeca nggih Kakang. Namung setaken dawuh. Yai Jaya Wilastra paring dawuh kula Sinuhun Prabu Brawijaya Tamarulan. Kaya dene ngambekanmu Senin Kemis paribasan. Kok kaya ngono tumindak lan pakartine minak Panji Ulung Bupati Mboto salih bubar Kakang. Sinuhun Prabu Brawijaya Tamarulan. Menika leres sedaya atur panjenengan dawuh. Menawi to ing ari kalenggahan sak menika Bupati Mboto Slebar minak Panji Ulung tumindak lan pakartinipun boten saged dipun sangka. Boten mendho tansaya ndodra Sang Prabu Brawijaya. Kakang menak kontar Nek pancen Dipati Mboto Slebar menak Panji Ulung anggone balela wonten pangoso penjadalem dadaan prakawis boten trima sedanipun Bramangkara Dipati Padan Inggris. Mongko niki pun cetolan pun gamblang. Panjajikipun pengayoman ngadili saya tindakan pakartipun Bramangkara rikala semanten ingkang wantun warga basa wonten Majapahit nika matra pepituh pati Sang Prabu. leres Kakang menak koncar sampun dados paugeran negari Majapahit. Sapa luput bakal nampa pidana, sapa gedhe labare bakal nampa ganjaran. Lajeng sampun pas lan jumbuh kalamentos ingsun Midorapati dumateng. Lho, ya jembah itu. Diajeng Wahita inggih paring dawuh kula Kang. rikala semono ingsun dawuh marang sliramu supaya ning jampangi lan keselametaning Mbak Ayumu Kencana Wungu. Kok sowan ning pendopo napa? Pun sewu saderengipun kula matur Kang. Ya, Niku leres ngendika panjenengan yen to panjenengan dalem rikala semanten utus dhateng kula supados dadi keselamatanipun Kang Mbok Kencana. iya. Nanging Kang Mas, kula watur suwanesa panjenengan menika badhe awet pekabaran dumateng panjenengan dalem Kang. Taman Kaputren ana kabar apa Diajeng? Kang Mas, wonten ing dalam Taman Kaputren Kang Mbok Kencana Wungu menika anis Kang Mas. Mbak Ayumu Kencana Wungu ilang? Kok aneh. Jeneng wong kok ilang. Lumrahe sing ilang iki wujud bondo donya. Apa rikala semono kabeh garwa ora padha kumpul? Wonten ing salebetipun taman niku kula kalih mban-mban karo panjenengan kok mboten wonten Kang. Sing ora ana sapa? Kanggo Anjasmara niku mboten wonten salebetipun taman. Sing ora ana Anjasmara. Yai Jaya Wilastra, paring dawuh jangan taman timbalana garwaku Anjasmara. pangestu panjenengan inggih. Mulai Kang Suwan Kang Mas. Gini Diajeng.
Anjasmara. Iki dawuh katinggalan kula Kang Mas Prabu Brawijaya Kang Mas. Lagi ngopo? Katepen kemawon kula menika nindakake ciciban wonten salebetipun Taman Kaputren. Nindakake kewajiban apa nindakake kewajiban? Nindakake kewajiban kula ingkang dereng kula rampungake Kang Mas Prabu Brawijaya. Ngono. Injih. Ngerti lelakon sing dumadi Majapahit? Lelampahan ingkang dumados wonten Majapahit. Heeh. Babar pisan kula menika boten mangertosi Kang Mas Prabu. Tenan ora weruh? Saestu kula boten mangertosi. Ya gene sliramu ndak timbali supaya ngadeg. Iki ana kabar sing ora nyenengake. Lajeng perkawis pekabaran menapa Kang Mas Prabu Brawijaya? Mbak Ayumu kencana wungu dina iki ilang. Kang boten Menurut kandhane sekadangmu Wahita. Ilange Mbak Ayumu kencana wungu ana jroning Taman Kaputren Majapahit. Kabeh garwa sing ora ana mung kejaba Kang Slira. Mula sanga kuwi ingsun gedhe pak ndakwaning marang ilanging kencana wungu. Dina iki ilange kencana wungu sangka kowe Anjasmara. Ora ngira babar pisan Anjasmara. Senajan tok bathukmu ora ana kacane aku bisa ngilu. Senajan tok dadamu ora ana tulisane ingsun bisa maca. Umpama kewan tekek wis ketok loreke. Yo gene kowe ndek pengajap lan karepan kowe nyingitke marang Mbak Ayumu kencana merga Anjasmara kepengin dadi garwa Prameswari. Mula Anjasmara umpama kowe ndek pengajap lan pengangen-angen kepengin dadi garwa Prameswari, mbok aja nganggo dalan sing kaya ngono. Tumindak lan pakatimu ingsun padhake ora bedane karo wong tuamu. Rama Patelu Gender lan dulur-dulurmu seta apa jeneng mitir. Nek duwe karep apa wae kudu kelakon, najan to dalane kliru. Ora beda karo kowe Anjasmara. Ana apa? Nanging saestu anggen kula matur dhateng pun pinciringan. Menawi kuwanesipun kanggo kencana wungu boten wonten gandeng jalengipun dhateng kula. Kula boten ngertos sanesipun kanggo kencana wungu. Cukup. Pancen rikala semana ingsun kedanan marang Ayumu. Sakwise sliramu ndak boyong ndak sengkake dadi garwa ana ing Majapahit. Ayuning rupamu kok nggo milut marang atining Brawijaya Damarulan. Aku nganti kedanan tan bedane kaya ri kemarung. Manising lambemu kaya dening mas racun. Kowe ngracuni atining Brawijaya Damarulan. Mas Prabu Brawijaya Kang. Kula sampun bagya mulya gesang sesarga dhateng pun pinciringan. Babar pisan kula boten katungan pengyale. Menawi kula ngersake dados garwa Prameswari Kang. Ngono pangucapmu Anjasmara. Saestu pinciringan. Ngono ya bisa.
jroning kedhung bisa dijajaki ning jroning atine menungso sapa sing weruh lan ngerti. Mula Anjas Mara rotinane jeneng maring kok ngaku. Ngaku wae pakundhan kebak wong kang luput. Mula kabeh seksenana Kyai Jayawilastro Kakang Menak Koncar. Dina iki Anjas Mara ingsun dak luput. Lingser saka paugeran negara ing Majapahit. Sapa luput bakal nampa pidana, sapa gedhe labane bakal nampa ganjaran. Murawat sangka gedhe labane. Mula dina iki ora ana bumi sacengkang kanggo Anjas Mara. Anjas Mara kudu minggat. Pangandikaning Brawijaya Damarwulan ndak ibarat kemang sikang tumetes ana ing glancang seta ora bisa kasethik meneh. Boten kula ingkang tumindak nyengetaken dhateng Gampok Kenconopo. Ora tinane nek kowe nglakoni bakal ngaku iki rono. Mula kowe ndak luput. Kowe kudu lunga saka Majapahit. Tresna lan seneng kanggo aku mung tata lair. Ning batinmu kowe kaya diri kemarung. Lunga. Lunga. Boten Mas Prawijaya. Kowe gelem lunga apa ora? Boten Mas. Kowe gelem lunga apa ora? Boten Gelem lunga apa ora? Gelem lunga apa ora? Lungane Anjas Mara. Kabeh kala Majapahit sapa sing ora sarujuk? Kula boten sarujuk. Kakang Menak Koncar. Kakang Menak Koncar. Menapa sampun pencan penggalih ngantos tiritane wicaksana anggenipun panjenengan muncung mateng Anjas Mara. Sampun cetha lan terwaca nek Anjas Mara menika lepat mungguing tata negara Majapahit Kakang. Sang Prabu Brawijaya Damarwulan Nggih. panjenengan daemut Anjas Mara anggenipun nglabuhi dumateng panjenengan. Paribasan totoanipun nyawa. Kula mboten itu. Margi Damarwulan sampun kagungan pangkat lan derajat. Ning sampeyan demut Sang Prabu. Jaman ana lakon Damarwulan Swita. Sampeyan tumuju Potipatian. Sampeyan boten pun tapi dumateng Patih Lukinder. Sampeyan ngantos njogo rekor. Lho niki boten Anjas Mara. Engke upati berdamel dumateng panjenengan. Mergi abot-abote Anjas Mara kedanan dumateng Damarwulan. Boten niku. Jaman ana lakon Minadika Purwokerto. Damarwulan kelakon tanding kan Minadika. Sawise Minadika dipateni, Minadika ditigas gulune. Sirahe arep suwanke ning Majapahit kanggo bukti. Ono satengah dalan Damarwulan dicegat seta Trikumitir. Dilimpet tekan pati. Mustikane Minadika disuwanke oleh Majapahit. Ki nanti Damarwulan kudu golek seksi.
Sopo sih? Anjasmara. Ngantos Damarwulan diangkat dadi ratu ora Majapahit. Jejuluk Brawijaya Damarwulan. Lho saiki enten lakon Kencana Wilang. Lho kok panjen Tegal Mentala ndakwa dumateng Anjasmara. Ilange Kencana iki Anjasmara kan gede. Sebab Anjasmara niki beda wong tuane. Beda karo dulur-dulure. Seto Trikuwite. Anjasmara ora kedaran pangkat. Anjasmara ora kedaran donya. Lho kok pancen Tegal Mentala pancen nunjung dumateng Anjasmara Sang Prabu. Kakang Menak Koncar. Ing seme sampean belani kalih Anjasmara. Mboten kula selai. Kula padhake woh-wohan ceblok mboten adoh saka wite. Tan bedane Rama Patelu Gendel lan Seta lan Kumitir. Kalih garwa kula Anjasmara ngulat dhateng budhe pakatiri wong tuane Kakang. Lho sewu. Senajan to Anjasmara niki putrane Patih Gendel. Nggih. Ning watak lan watak niki pun beda. Anjasmara niki boten kedang pangkat yang dhuwur. Pramila Sang Prabu yen to pujan sak kondaku jebul pangandika panjenengan nunjung dumateng Anjasmara. Kakang Menak Koncar. Panguasaning Brawijaya Damarwulan paribasaning tanpa mirates. Ketut runtut mustikaning Janaloka ora mawas garwa kadang lan kawula. Sapa luput bakal nampa pidaning ratu, sapa gedhe labane bakal nampa ganjaran. Nek sampean nyoto mbelani kalih garwa kula Anjasmara, Kakang Menak Koncar, panjenengan kula anggap lebat. Dinten sak mangke mboten wonten bumi sak ingkang kangge sampean. Sampeyan kedah minggat saking Majapahit. Boten apa-apa. Panjenengan boten nunjung dumateng Koncar. Koncar pun boten krasan teng Majapahit. Ning luwane Koncar. Kula badhe weling dumateng sampean. Sampeyan badhe weling napa? Saupami benjang negara Majapahit dadosa banyu kula mboten badhe nyawa. Dadosa godhong kula mboten badhe nyuwek. Lho. Kakang Koncar. Amit, kula ingkang sowan sinuwun. Kyai Jayawilastro. Bareng dawuh kula Sinuwun Prabu Brawijaya. Kahanan ing Majapahit matumpa tumpi tumundung. Perkara siji urung rampung, kesarusuhaning Menoman sowan ing Majapahit wis kenal. Sinuwun Prabu Brawijaya Damarwulan. Menawi to saking paningalipun kula nom-noman muda tumaruna ingkang sowan wonten ing Resa Dateng minggah wonten ing Nangkil Majapahit. Ing mriku boten kawula kebaktian, nggih boten kawula wonten ing Praja Majapahit. Kula dereng tepang. Mboten kenal sampean. Babar pisan, Dek. Monggo kula aturi purba. Sinten naminipun lan pikajenganipun menapa sowan ing Majapahit? Nyuwun wedal sak. Gus, Paring dawuh kula sapa sing dadi aranmu? Winak Supeno. Bocah saka ngendi? Leang Barat Kabur Kawinan. Duwe wigatine apa jeneng sira munggah Nangkil Majapahit? Minggah Jatulaya Agung. Lihat semedya kula badhe perwita. Mendho sawetara ya
tak aturke Sinuwun Prabu Brawijaya Damar. Mangga Sinuwun Prabu Brawijaya Damar. Yai Jaya Wilastra Menika ingkang nami Minak Pangsem. Minak Supeno. Pawangan saking Leyang Kabur Kanginan boten dokol nggih boten kang. Pikajenganipun badhe suwita wonten ing Ngersada. oh ngono dadi mendho sawetara Yai Ngestakaken dawuh. Gus paring dawuh bener jenengmu Minak Sempeno Kanjeng wong Kleyang Barat Kabur Kanginan nika leres sinuwun tegese ora ndi dawa langane ora ndi papan dunung nika leres karepmu munggah ning pendopo Majapahit perwita wonten ing kraton Majapahit sinuwun ngerti bandare wong Swita cengkir sinuwun kok cengkir kanceling pikir madhep mantep mituhu reh ing sesembahan bagus Minak Sumeno paring dawuh wong jeneng menungso kok ora ndi papan dunung longko banget ning tekadmu wis manggendel dadi sawiji kowe bakal swita ing Majapahit nika leres jiloan raga kula badhe-badheaken menyang Majapahit lahir batin saestu ya nek pancen sliramu lahir temu sing batin kowe bakal purwita ana ing Majapahit dina iki suwitamu ingsun tampa Minak Sumeno Rahigung panuwun nanging dadekno kawruhmu Minak Sumeno perkawis menapa sawising pas suwitanmu ndak tampa kowe ra tak dadekke tak angkat dadi prajurit senopati lan juru taman ki ora kowe ndak dadekke abdi kinasih marang ingsun namun sedaya sendika dawuh nek pancen wis apa sing dadi dawuh ingsun saguhi dina iki kowe cedhak ning busana Kasenopaten ganti busana Kasenopaten mengko derek aku tengah wengi mengko derek aku gak bekat ana ing alas ya sampun ingkang dawuh keparwa kula nyuwun pamit ya jiwa itu daturi bali ke Taman Kaputren Yai Jaya Wilastra Paring dawuh Sinuwun. bubarke pisanan Joko Katen wong Majapahit Ngestakaken dawuh.
Kepirasaning sakwise kowe mapan ana ing Kabupaten Kota Sumbar kowe dadi babu wis pantes dirasa dirasa kowe mapan ing mojo wae kowe disubyo kawula disembah kangge kula titah nanging sakwise kowe mapan ana ing Kota Sumbar kowe dadi ketiban Aku kepengen aku gampang banget lawan garwaku. Kan Mas Prabu Brawijaya. Kencana Nata garwamu Brawijaya Damarwulan kuwi ra tresna karo kowe kanyata wis sawetara suwe kowe mapan ana ing Kota Sumbar garwamu Brawijaya Damarwulan ora ana tilik kawan kowe kula kangso aku durung lega yen kok aku wong timur diloro Serat bakal wong karo kowe. Kawarmu iki serat tresno karo kowe. Wes ora. Oke, Gusti Prabu tekan orang lawan. Marmatiku yen to aku mompi lara kelawan kowe nanging bisa bungah yen to aku Kaju debat ngendi kejonawumu sapa sing Manjuman Toko aweh ditulung karo bencana umut. No, sapa wae kuwi kowe manjuk. Sampai miloro mateng panjenengan.
Awis. Tingko klatu jemeneng. Bapak Kuncar sampai kakak menjadi masak kembali. Pertolongan lumanten kulo. Yang kebetulan wonten panjenengan kulo kinten kulo sampun kemekane setu. Panjeratu Kendala keselamatan penjeran kulo kang Joko. Sameneika bedan kuatripun nuruti kraton Mojopahit. Prakaos penapati ulung kulo yang tanggung jawab. Sampai semikir. Iya dapat kulo aku pamit kakak Kuncar. Hei, buat semuanya. Aku melibat saka nyawangku. Kowe pawungan sing nyelametake kawan kencanamu. Kawan, nyoto kesatria. Ndake dadamu sapa kowe? Yo, kowe Kuncar. Enak Panjiwulu. Wis bener. Tumindak lan pakartemu. Kowe miloro. Kowe dasyo kan Kanjeng Ratu Kendala. Apa salah? Pancen yen to deleng salah kencana wungu iku ora salah nanging sing salah Brawijaya Damarwulan. Nek pancen kowe nglebetke Sang Prabu Brawijaya Damarwulan. Apa lupute Sang Prabu Damarwulan? Wong lupute dhewekne wis wani mateni Kadang Ubramangkala Bupati Pandat Inggris rikala semana. Ing kowe kudu ngerti bila Panjiwulu. Nganti Sang Prabu Brawijaya nipake matrepi dono klan Bramangkala Bupati Pandat Inggris. Kowe wis pas. Kowe wis cukup. Marga Bramangkala wani wakil Praja Mojopahit. Bramangkala kepengin gawe bumi kamardikan. Nek pancen Bramangkala ora dipatrepi Dropati, bakal ditulat para Dropati macan. Mula sengki mena Panjiwulu. Aja pisan-pisan. Kowe nunggah semi tumindahe Bramangkala. Mbah kowe luput, mbah kowe bener. Kowe sedulurku. Mulang sapa kowe. Ana paribasan wong ijir ngunduh wong nyilih balekno kang bakal nyaut. Kawoso. Brawijaya Damarwulan Sumpang Pati ora mula. Aku pengenake keset sirahe Brawijaya Damarwulan. Panjiwulu dening Panji Sumo. Kena kowe bakal aku keset mustikane Sang Prabu Damarwulan. Nek ana syarat pelaksana. Apa syarat lan saranane? Pancen bisa melangkai wong kene menak Kuncar. Lakon Damarwulan dari pangewane Lakon mati itu kok. Setan. Bali oleh Mojopahit.